Hah? Wah. Yunan. Dasare mbutewa. Nganggo. Lagi nih, nek ra kenceng mlotrok piye? Iki raceng ondo. Lah ya ra. Kulitmu ning ya kulitmu kuning. Ah, udu mesti Apa? pikirane. Ah wong ora ya nek ora. Dadi aku yang duwe. Apa? Limuceng. Oh, kuwi cangkem elek to. Hah? Cangkem elek. Lah ngapa? Apa kuwi? Talimu kenceng. Apa sing ditaleni ra ono? Jenengan ora nggo sabuk. Nganggo. Lagi nih, nek ra kenceng mlotrok piye? Iki raceng ondo. Berarti wis ra iso ceng. Hah? Ora. Ngapa? Kaya gentong dusung saka kasong. Aku tergantung lawane, nek lawane marai mangkel ya melu mangkel. Lah kok sik kok lawane marai mangkel aku marai mangkel apa piye? Lah iya lho, jelas kok. Aku urung apa-apa wis dunekke konyokot kawat, terus dunekke nangka blonyah. Dunekke apa meneh mau? Lah kowe nek tak unekke bendina rasamu mangkel ki mbok ya matur, Pak, kula tak rasa melu nyinden ngono piye? Lah aku ya piye nek ra nyinden kok kendile goleng. Ayo kene rumangsane ora apa-apa. Ora lah mbok ngalem aku wae ngopo to? Oh ya, ya wis edian tatin ngarep nganggo lendang. Wah, jan. Piyai kok kaya ngono lho. Ora. Ngapa? Kaya gentong dusung saka kasong. Ora iso to? Ha Pan iya. ngalem sithik ngono. Ya, ya sesuk tak alem, sesuk bengi tak alem. Iya. Saiki. Gak Saiki rasa. Ya rasa dialem. Bentuke apik ya aku le ngalem wah tatin ki Yunan. Apa wi? Ayu tenan. Wah. Yunan. Dasare mbutewa. Apa? Rambute dawa. Wah. Ora. Ngapa? Kaya gentong dusung saka kasong. Sritenan nang Apa? Rambute dawa. Wah. Tur dasare ya litening, dasare mbutewa. Tur dasare ya litening. Apa kuwi meneh? Kulite kuning. Gah aku ora arep ngono sarung kok. Gah aku ora arep ngono sarung kok. Lho, wong Jawa iki iso disingkat ngene kok. Nek mbutmu walitmu ning iki. Rambutmu dawa. Walitmu ning iki. Rambutmu dawa. Aku pikiranmu sing elek kok. Lah ya rambut. Litmu ning ya kulitmu kuning. Ah, udu mesti Apa? pikirane. Ah wong ora ya nek ora. Apa? Pikirane. Ah wong ora ya nek ora. Dadi aku yang duwe. Apa? Limuceng. Oh, kuwi cangkem elek to. Hah? Cangkem elek. Lah kuwi. ngapa? Apa kuwi? Talimu kenceng. Apa sing ditaleni ra ono? Jenengan ora nggo sabuk. Nganggo. Lagi nih, nek ra kenceng mlotrok piye? Iki raceng ondo. Berarti wis ra iso ceng. Hah? Ngandel ora. Ayo padha karo ki ngembake kaya iki lho. Buta sing pinggir iki lho medun. Iya. Maslek ngono. Padake bulldozer ya. Bulldozer ya malah dikukup Pak Joko. Iya. Oh nggih. Pak Joko ki pemborong kok ya. Ayo sing apik ning nganggo lendang sing kono dislampirke nggon tangan. Nah. Slampirke ngendi? Ayo kono kuwi nggon tangan. Slampirke kene kudune iki. Hah? Kene. Ora iso kok. Ditumpangke tangan ngene iki lho. Kaya si nek mbokmu mbiyen slempitke kene ngene. Ora slempit-slempitke. Lah piye? Aja lendange dislempitke. Lah? Apane? Kebayake maksudnya. Yo tene jengat-jengat ngene kebayake. Ah wis, ngono wae apik ngono lho. Ah. Piye kaya gorden? Apa? Gorden. Ora kaya gorden ora. Kan nyokot apa mah aku? Kan apa? Kan nyokot apa? Nyokot persine ae lho kan. Mesti nggo nanti. Mesti nggo gorden kae tok cokot terus gordene reket-reket. Ora sak cendilane po kan nyokot. Rasa keloro-loro to, wong kok senengane keloro-loro lho. Lah yang liya-liyane do dialem lho, apik-apik kabeh.
Tiwi apik, Ika apik, Lisa ki tekan aku kok kon nyokot kawat ki maksudnya piye? Ora kawat, wesi kae lho. Lah iya. Korden kan ana serekane saka wesi to reketek. Akeh wesine tok cokot. Kordene dipasang ning isore dadi ki malah reketek. Dadi kaya leak to. Kene ngakoni nek kaya leak. Iya. Iya, Mbak Tatin Lestari Andayani. Iki sinden antagonis. Oh iya. Ya ora, aku jane baik hati lho. Apa? Jane baik hati. Baik-baik di jalan kok ora baik hati. Iya. Oh, ngono kok baik hati ora. Lah aku tergantung lawane, nek lawane marai mangkel ya melu mangkel. Lah kok sik kok lawane marai mangkel ya aku marai mangkel apa piye? Lah iya lho, jelas kok. Aku urung apa-apa wis dunekke kon nyokot kawat terus dunekke nangka blonyah. Dunekke apa meneh mau? Lah kowe nek tak unekke bendina rasamu mangkel ki mbok ya matur. Pak kula tak rasa melu nyinden ngono piye? Aku ya piye nek ra nyinden kok kendile goleng. Ayo kene rumangsane ora apa-apa. Ora lah mbok ngalem aku wae ngopo to? Oh ya, ya wis edian tatin ngarep nganggo lendang. Wah, jan. Piyai kok kaya ngono lho. Ngapa? Kaya gentong dusung saka kasongan. Ora iso to? Kon Iya. ngalem sithik ngono. Iya, ya sesuk tak alem, sesuk bengi tak alem. Iya. Saiki, saiki rasa. Ya rasa dialem mau kowe iki ya wis gek anu nembang. Oh iki mau ana pamundutan. Ya. Ning kowe nembang sik iki mau ya ana pamundutan nggo kowe. Ya. Napa? Sesideman. Oh iya, saka Mbah Hadi Sena. Oh nggih. Kasih doli wong. Liwunge isih ana dhewe. Lho kowe bengi iki kerejeken akeh kok, Din. Ki, nek ora percaya ki dititeni omong aku ki engko ndak dikira aku gawe-gawe. Iya. Ana sing transfer, ana nyuwun kutut manggung sing nyekar Mbak Tatin saking kula. Oh iya sapa? Sik tak golekane no. Mas Ferry. Ferry sapa? Ferry Suranto saka Bogor. Oh iya. Kirim nang rekeningku 1,5 juta. Oh iya. Kon nembang kutut manggung ning karo kon mabur. Wah iya. Lah aku ora ndek suwiwi lho. Mulane pulune ditukulke sik. Aku anggere tukul tok kerok dadine. Lah yang ngeribeti kok ya. Ayo. Iki lho, ra percaya wis ditransfer iki. Minta kutut manggung nembang Mbak Tatin saking Ferry Mas Raden Ferry Suranto. Oh kelingan aku. Biyen tahun Mbak Deneng Tangerang yang sering nanggap dari sekretaris negara Seknek Sinden Tatin Pak Suwun. Ya, matur sembah nuwun. Kutut manggung nek dadine pleci piye engko? Ora apa-apa, sing penting ana sing nyuwun kok. Ning kutut manggung iki penake engko gara-gara. Engko gara-gara siap kutut manggung belajar. Ya. Matur salam kagem Bagor Brand. Oh iya. Oh, sing salame ora bae. Mas Trisna kuwi wartawan RCTI kuwi. Sesuk sapa ngerti kowe diangkat ning anu kae apa program jam 1 awan kae? Apa? Silet kae. Silet. Sinden antagonis ya. Monggo nggih. Sugeng dalu Pak Seno nyuwun lagu saking kula Nuryanto Karangrecek tukangipun Pak Joko Laksono. Lagunipun nderek ya lagune nderek ya dikeki apa ora ya nderek aku pokoke engko ya monggo ki tembang sik sesideman sik nyo amplope aku nek kowe ora wani saiki wis apian to wah ora dibahas biyen aku kowe apian lho mengko iki ra niteni karo aku nyo tampani sik tampani alhamdulillah matur nuwun nggih Pak kok iki maksudnya piye wong Jawa ki mung disingkat kok apa wae nek kowe iki bentuke apik ya aku ning ngalem wah Tatin ki Yunan apa wi ayu tenan wah Yunan dasare mbutewa apa rambute dawa wah tur dasare ya liteneng apa kuwi meneh kulite kuning Gak aku ora arep ngono sarung kok. Lho, wong Jawa iki iso disingkat ngene kok. Coba nek ana wong anu kae. Ana
Apa jenenge? Enak ora, Pak? Naknan. Ah, oke lho. Naknan, Bu, iki masakmu naknan. Enak tenan. Lah nek mbotmu walitmu ning iki. Rambutmu dawa, aku pikiranmu sing elek kok. Lah ya Litmu ning ya kulitmu kuning. Ah, udu mesti Apa? pikirane. Awang ora ya nek ora. Berarti aku yang duwe. Apa? Limuceng. Oh, kuwi cangkem elek to. Hah? Cangkem elek. Lah kuwi. ngapa? Apa kuwi? Talimu kenceng. Apa sing ditaleni ra ono? Jenengan ora nggo sabuk? Nganggo. Lah kene nek ra kenceng mlotrok piye? Iki raceng ondo. Berarti wis ra iso ceng. Hah? Iso wae. Sawe. Sawae. Anu cangkem elek. Dalange njijiki. Kowe kuwi jiji. Wong Ya aku aku nek ra diwarai ya ora aku jane baik lho. Mulutku tuh baik. mulutmu harimaumu nek kowe. Iya, wong aku muni mbutmu apa rambutmu dawa kok njur tekan limuceng. Lah ya aku ya talimu kenceng lho. Ayo, Nek kenceng ya mlorot ya piye? ndasmu tos. Apa? Ndasmu atos. Ora nek ra atas ya piye tenan ndas kok kiur-kiur iki. Oh, mula pantes dijuluki nangka blonyoh wong. Ngopo? Awal Lah ya saiki nek dipikir ndas nek ra atas ya piye? kemucah kok soalnya. Apa? Cangkemmu trocok. Loh, saiki nek sirahe ora atas lho nek ra ono bathoke ngene terus piye? Ah iya ya gembur-gembur ya. Lah iya kok. Ah iya, mosok sirahe atos sirahe empuk gulune atos lah ya. Yo dibawani sesideman. Wiwitane anderek sang peke Tuk mumbar. apa meneh? Bathukmu jembar. Ora ya. Oh iya semono kok. Rasah dibales ya wis ben. Iya. Pria marai lali cakepane to. Aku pikirane limuceng wae kok. Hooy. Pria bagus kang olah budaya sowan menyang kutha gedhe Bendara terus kan bendera terus ngayung-yung putrane pira Mbak Tatin? Siji no. Oh. Kuwi napa mon di anak loro no aku ora iso mbayangke. ngapa? Nek pas hamil awake mesti saya jebluk kae. Gedhe banget kae. Iya. Bojone nek ngeterke nyinden dadak nganggo tosa. Iya. Kok anggota sang apa? Ayo bojomu nyopir kowe nang mburi ngapleh-apleh kae. Kayak kena angin kene. Ya. Sampun. Dene kita turung ngaturno Pak Lurah nek ora ana ahli warise. Ya, sapa Mak? Iki aku di WA karo panjenengane Pak Untara, alamate Klampok RT 15 Trip 2
Giripurwa Purwasari. Oh iya. Ki isine apa? Pokoke panjenengane iki nandhang gerah. Ya. Gerah terus iki WA awake dhewe ya. Oh nggih. Difabel utawa cacat. Oh iya. Ki kepaleng nglonggarke rezeki awake dhewe kagum panjenengane. Oh iya. Nang iki alamate ngendi? Ya genti nyuwun tulung ora apa-apa, ora ana staf-stafe Pak Lurah kene sing iso nyampeke tekan kono. Nya diaturake Mas Pak Lurah. Ya. Oh nggih, Pak Lurah katuran Pak Haryono. Katuran mriki. Ayo kowe sing ngrono kok goblok. Ono kok goblok. Lah. Kula mriko. Heeh. Adoh lho, Pak. Piye? Ayo ngepit. Kasih Mas Gun nggih. Heeh, kasih ke Mas ben daturke Pak Lurah. Ya. Pak sapa? Pak Untara Klampok. Ya. Ki duwe sakit difabel utawa cacat. Ya. Panjenengane WA awake dhewe nek ana kelonggaran rezeki ngringanaken beban hidup. Oh iya, ora apa-apa, Mak. Nggih. Engko diaturake Mas Gun, diaturke Pak Lurah, Pak Haryono, ya men diaturake karo Mas Pak Untara Klampok RT 15/2 Giripurwa Purwasari. Ngono ya. Mau ya tak suwun rawuh mrene ning ora iso wong merga panjenengane nuwun sewu tindak kowe ora iso. Dadi ya aku wis dikirimi videone no. Iya ya ora. Mas Timur nama sampun sepuh. Oh sepuh jenenge kowe Pak kok. Oh, mbok menawa. Kowe iki sirahe gedhe kok goblok. Lah aku ora gatekke pake lho. Ya, iki Pak sapa Pak Untara. Oh. Ya, Pak Untara. Dikompliti sisan. Ayo Prastiwi karo sapa Tatin. Ya, iki no pamundutan Liwung. Kula melih. Oh nggih. Ayo Tik Pras. Ya. Waduh. Jemblong, Pak. Jemblong apa kowe iki sindan kok mutahke suguhan barang. Tak pidak mak buak ngono lho. Ah kuwi dadi tandha nek bebanmu iki longono. Iya. Kuwi nek jemblong pas leh muteng ora cilaka to? Iya. Ngerti-ngerti mak grubyak ngono terus sinden kok karindas tok tingil-tingil. Ayo Bu. Iki ya mundhak ayu aduh. Lendange nganti kangsrah lemah. Iya. Slendange kon ngenten iki lho Bu, kon delehke kene. Sesuk ki ya dipaske to, Pras. Sesuk nek lendange kedawan ki dibagi loro. Dalange apa-apa cacat dasare. Apa-apa dilehke, apa-apa dilehke. Ora dilok. Ayune kok ngene kok. Aduh. Ayo sapa to sing ora ngerti ayune Prastiwi? Sing jeneng Sri Gunung ki ya ngono kuwi. Apa Sri Gunung? Sawang saka kadowan ki etok ayu, dicedhaki marai mulek-mulek. Iya. Ya ora ya Bu ya. Cantik le dandani 2 jam lho. Nuwun yo, Des. Kurang ajar ta? Iya. Ya wis ora apa-apa. Le dandan pirang jam, Tin? 2 jam. Sing ngomong sapa? Lho lah, wong wedok iki angel lho Pak dadi wong wedok dandan. Nek Prastiwi percaya aku dandan 2 jam kok ngangger dipupuri gogrok. Pupuri neh gogrok. Dialisi ndledek ayo. Wis angel kulite iki wis ngriput wis. Dadi wong wedok wis nggone ndi-ndi nggawa bel. Lah apa? Ting klindring. Ya ora dereng kok Bu Prastuti cantik kok. Alah kok karo melet kowe? Karo melet yo. Ora ya Bu, ora. Oh wae ayo. Aja. Asli karo melet. Kowe ngenyek wae. Ngenyek kowe ora. Dadi cil wong cilaka aku niki. Oh iya kok. So aku ora nang. Oke, ayo melet meneh kae lho. Sapa lho aku ora ngalem kok karo melet ki ngece. Melet piye? Turunan kadal apa piye kok? Iya. Yo. Liwung mangga diaturake. Yo, ayo yo.
karo dhewe. Piye le edan piye? Ayo gelah ungkung sing Bapakmu itu obah-obahke sing gedhe. sing tuwa wewe wani jungklik-jungklik kok sing enom kok eman-eman. Lah aku nek junglik-jungklik maut-maut e. Apane? Hah? Aku wani jungklik lho. Lho. Wani ta? Wis singset ta aku. Ha ta? Dul. Singset ora aku. Aku gak komentar aku. Suwe-suwe ra kajen karo kowe kok. Dadul-dadul dising des. Iya, ya wis ben ora apa-apa. Ha iya, ya kudune Tatin ki melu obah dadine Prastiwi ki ora obah ijen. Lah aku wis obah lho. Kuwi yo. Domongi kuwi, domongi. Obah nek dong turu. Nek panggung ra obah. Heeh, meneng wae ora. Iya ya obah. Ya. Aku diwarai to, Bu. Ya, aja tak warai no. Alah cah kok ayune kaya ngono. Persis karo aku Kakang Adi. Heeh. Ya, Persis, heeh. Ayu ndi? Ora nek kowe jajan karo Prastiwi kaya Tatin kaya ngempit kendil. Kok kendil lho? Kok ya karo aku. Ya, mangga. Sabda pandita. Kayak lho. Oh, disawer kok. Sawer, Bu. Oleh-olehan. Nuwun ya, Pak. Besok meneh. Seneng aku nek ana wong seneng nyawer. Ah iya. Aning le nganggo lendang ki ora sing apik. Lendang ki cukup dikapit ku dadak dinggo nang ngene-ngene iki barang iki ngopo? Pamrih lho, manis-manis kene tak sabet sisan. Piye kuwi? Apa ora oleh. Ketok iki anu kok ungkapan kemarahan Prastiwi iki dilepaske nggon pas pentas. Iya. Ya ora apa-apa. Wanine nek ning kene. Iya. Iten ana sesuk nang ngebis tak sia-sia tenan kowe. Arep tak kapake. Wis pokoke manut aku kok ya. Sesuk anggere ana sinden omong karo aku muni mandeg sik pipis ora ana mandeg-mandegan aku. Tak uyuh ke ngarepmu. Betul, Bu. Betul. Betul cengelmu kuwi kok. Lah iyalah. Lah kepoyo kok ora diandeke ya di. Ayo ben. Ngono wae. Aku ora ngajar kok karo aku kok ngopo. Sajake Mas seneng nek duyuhi kok kuwi. Sesuk ana dalang klebus. Aku sangu kembang api ya apa. Lah ngapa? Aduh, tak sumeti kembang api. Dor. Aneh pretik. Ora. Prastiwi. Jan wong kok kaya ngono. Sunek mati sing mlebu swarga ming gelungane tok.
Yo, mangga. Sabda Pak Bambang meneh. ora wis ndameng dinyek. Ki mau didum wong loro amplope mau. Sing dienggo tak keke. Ora tok, Pak. Sing dienggo tak keke. Ora tok Pak wae. Wis tak keke kok tampek-tampek. Ini kok apian dengare lah, bocah kok baguse kok ngene iki. Mrene. Sritenan ben nang wae ora apa-apa ya. Tenan. Wis wong sinden anggere wani ro dalang wis ditenono. Iya. Ditenono apa nek kowe ya ora mandi wong umure tuwa dheke ro kowe. Tur dasare kae ya cikal bakal sindenku kok no. Wo. Yen aku ajar mayang ngalor ngidul opahe lagi 800 karo tengah yuta. Ya. Prastiwi iki wis melu. Lara apa mbiyen? Oh iya to. Nganti tak ngaus seragam ora ndi kebayak tak nei lungsurane makku. Iya. Monggo makku lemune ra jamak-jamak dadi malah kaya memedi sawah kae mere-mere. Kuwi ya trima, ya ora apa-apa ya, Mang. Mulane saiki ya piye-piyekno nek apa netizen utawa streaming iki kadang kala sok anu kok kan niku Mbak Yu kula dadi wis ben sauni-unine nek kira-kira atine lagi ora seneng ki terus ngunekke sak penake dhewe. Iya. Ngono ya Mak iya. Sesuk nek pas turu tak rute karo kursi no. Iya. Sumber-sumbere sinden saka Gunung Kidul. Ngono ya Mak iya. Biasane Ika ngene iki nek nyinden mangsa-mangsa ngene iki sangune bangsa uler. Oh iya. Oh iya. Nganti sinden-sinden liyane iki do kecanduan anggere muni wayangan mesti do pesen nang nggon grup kae. Mbak Ika engko nggawa ungkrung ya. Wah. Ayo sinden. Heeh, tur ya dodokoh no. Oh iya. Ndekno muni gila. Biyen dek urung ngerti ya kaya gila-gila kae bareng ngerti rasane. Wah, ya. Urung tau ngerti rasane uler. Ah iya. Ngerti ya tanduk. Ngono ya, Mak. Ngono ya. Iya. Matur sembah nuwun, Mbak Ika iki mau ngaturake pepeling. Ya. Ki kersane Pak Joko awak dhewe kon ngajak sinden saka Blesteran iki lho, Nok. Iya. Mbak Elisa Orkaros Alaso. Iya. Ayo sa jumeneng kowe. Ya. Mbak Elisa monggo. Lho, piye? Piai Gritirta nganti wis prisa kabeh karo ora sik, kowe bareng nganggo lendang kok malik. Gimana iki aku wis tak demes-demeske lho, Pak. Wis wangun doro. Wangun nggih. Wangun ning apa jenenge iki suarane tetep kaya kirek digebuki ngono kok. Kok kirek ya iki bagus juga. Sing penting nak azu. Ya. Heeh, nek kowe iki ora azu sak kirike barang. Azu, ayu. Iya, wah. Ayo kowe nganggo lendang ngene iki lho. Ha kuwi bener. Kuwi pancen pas kuwi tangane sing ngene to demes ya. Iki fungsional lho nek nganggo lendang ngene iki ya engko nek kringeten ya engko keringet engko ngelap keringet, ngelap umbel kelek ya. Wah, ngono tenan kok nek lagi kaput ya dionter-onter ngene iki. Iya. Kuwi jane sapa sing akal-akalan nganggo lendang iki sapa? Ibu Azu. Hah? Ibu Azu. Ibu Ayu kok Azu. Ya ora apa-apa, ya. Ya ben apik ya ana undak-undakane. Nek pase no ki apa-apa dicacat, ana apike dicacat, elek ya dicacat. Wis sinden wis berusaha lho iki ya modal padake tuku dhewe iki. Lah kok ora omong aku. Ah nek omong aku ora ana meneh nglendang nek kon guruki lendang tak guruki. Iya. Aja kuwatir sesuk kira-kira
anu apa jenenge kebayake cacahe pira? Engko dijeret iki kebayake seragame sinden iki cacahe 15, Pak. Engko tak tukoke lindang siji dipaske. Lho, lindang paske aja kuwatir. Tenane. Wah, wis to. Tenan lho. Tenan lho. Tenan aku ora gelut karo Mbak Tatin. Apa? Engko gelut karo Mbak Tatin. Lho, Tatin ora lendang, Tatine nek lendang ora wangun, korden. Dadi ngon kene iki dikon nyokot besi. Cangkeme kon nyokot besi terus ngangkon. Reketek dibuka. Padahal cantik ya iki sinden sejati ya Mbak Tatin wangun tenan demes kok gorden padake ya. Engko diseneni, Mbak. Iya, iki mengeti utawa tasakuran sapa? Tasukuran Pak Haryono. Pak Haryono. SH terpilih sebagai Kepala Desa Kiritirta. Kepala piye? Ya. Nah, kepala teneh babak bundas. Kepala. Nggih, mustakanipun desa menika nggih kula ngaturaken sugeng apa ambal warsa dudu Dek. Derek Mangayu Bagyo. Derek Mangayu Bagyo. Pak Haryono, mugi-mugi amanah nggih Pak. Mengke saged mempersatukan kula warga sedaya. Nggih, mangke ngurip-urip kesenian wonten mriki. Mugi-mugi sedaya rezekinipun nggih saged lancar, bersatu, rukun, sayuk-sayuk, eman-eman. Ayo, pun tinggi mawon mboten rasa do repot wong kula niku ngrasake suarane we mumet ndasku. Iya, sayuk. Donga sinden ki mandi yo jarene. Sapa sing ngomong? Donga sinden jarene mandi. Donga sinden ki nek bahasane apik wong bahasamu ting pleketot ngono kok. Kan tulus dari hati, lubuk hati yang paling dalam. Wah, apik tenan. Ya, iki sing maringi hiburan Pak Joko. Nggih, Pak Joko. Sik pundi to? Lah goleki dhewe kok. Pak Joko. Jokondo-kondo. Pak Joko kula wonten mriki, ajeng nyanyi kalih kula mboten. Alah 20.000 mawon. 20.000. Iya, kok leme ngecer banget 20.000. Iya. Pak Joko kok nyawer kok 20.000 Pak Joko. Iya, piyayi pemborong kuwi. Iya. Pemborong napa? Ya werna-werna kok apa-apa. Aku arep di semen apa piye? Oh ya acul di semen kapian akune. Mbok menawa sesuk ana monumen sinden kuwi wis sesuk nek rasah dipendem terus dicor. Oh dicicil ket saiki ya. Nembang apa sa? Wau wonten pamundutan wae wonten pantun-pantun wae nyuwun napa? Oh iya iki apa? Salam sobat ngebiar saking kagem Mbak Elisa. Iya. Salam kembali. Gubuk asmara. Gubuk asmara. Wah, sajake karo kowe wis nganti kedanan iki saiki. Lah kok kedanan. Sari manis gula aren. Senyum kamu manis lebih manis dari yang kemarin. Terus beli itik di pasar Gombong. Kamu cantik enggak sombong. Wow, makasih. Aduh. Wahyu Mahkota Rama. Apa? Dengar pantun kamu, aku terkesima. Alap-alap Surtikanti. Oh, apa meneh kowe? Aku jadi jatuh hati. Apik tenan. Bagong dadi ratu. Apa? Lakon wayang. Piye pasenoke? Ora iso kowe. Angel pantun iya. Ayo dibawani. Iya. Nyingkar nyingkur. Oh, suarane nek gelem nembang ora teng pletot ana. Iya. Matur suwun. Cah iki ngopo kok iya? Lambene nek omong kok isih kaku nek nembang kok iso lurus. Iya. Wiwitane nyingkar nyingkur. Derek Mangayu Bagyo terpilihnya Pak Haryono terpilih jadi Kades Kiritirta Purwosari. Nyuwun lagu Liwung Mbak Prastiwi dan Mbak Tatin. Oh iya. Saking kula
Aibda Totok Samsat Gunung Kidul. Wah, lagi katur dumateng sedaya pamirsa TNI Polri yang kompak. Ya, matur sembah nuwun. Ana ditin. Ya. Aja diwah-wah engko ndak sing arep nembang liwung kuwi gali-galining sinden. Sing nguasai Ngayogyakarta wilayah kidul. Iya. Ya. Lingsem yen ke mutan Neno lelampahan kang kapuri tresno tulus nadyan ing gubuk asmara. Ya, mangga. Yen liwat, ayo engko le joget lendange digunakake. Carane piye? Ngene. Ya, engko dijajal. Kudune ya nonton jogetan Gambyong ki piye. Kok tak ajar karo Pak Tiwi. Pak Tiwi lo pinter ngene-ngene. Iya, ya kowe belajar joget barang karo tak jajale. lho kaya rumahku kok kaya ngejak sinden kentir ta kemarin. Ya ora apa-apa, urung dimiwiti gamelane kok wis jendil-jendil. Ya, mangga. Ya. Yen lewat aku kelingan
Oh, kumat. Malih napa mboten napa sampun duwuk? Kumat no. Iya. Mau dinggoni lendang sore rot medun panggung mau apik suarane bar. Iya, karang ya wis ora iso nyimpen watake kok ya. Watake keras ya wis keras ngono kuwi. Ning apik kowe le joget wis gelem nganggo lindang tok kipat-kipatke wis apik. Apik to, Pak? Apik. Cah berbakat patake aku kene. Berbakat dadi apa wis aku tak takon? Berbakat dadi apa ya? Waranggana. Kene mung waranggana, aladene sekolah dhuwur-dhuwur S2 ming nyinden. Nyinden i waranggana ki kuwi high class ya pemikirane aja paen-paen. Maksude piye maksude? Pemikirane dhuwur ledek sinden kuwi iki ora sebaene wong. Ledek kok ledes. Ledek. Ledek sinden waranggana. Kuwi artine wong sing iso menganggit kuwi lho pantun-pantun kuwi. Tembang syair. Tembang syair. Iya. Gandeng aku ra iso ya berarti aku le pedo. Lah kok kowe ora kepengin kerja ning kantor? Kan kowe S2 psikologi kuwi coba daftarke nang Pak Joko kowe ditampa. Jenane Pak Joko. Pak kula ngelamar sakniki ditampa mboten. Ning nglamar tresno. Lho. Oh, caedian. Teng. Iya. Nggih mboten niki saking tresnane Pak Seno. Tresno kula kalih buku ya Jawa iki ne. Nggih, tresnane budaya Jawa nganti S2-ne minggu titel nyinden wis ora apa-apa. Ya. Ning arang-arang sinden S2 iki arang-arang. Ya kowe kudu bangga. Arep psikologi kuwi jane ya njur psikologimu arep tok nggo ngopo ngono lho. Lho, nggih mengke nggih sekolah melih kan sampun mengke nek wonten sinden S3. Wah, dalange sing napa ora gleleng. Sindene S3 padake ngono. Kowe arep ngonekke aku to? Kowe arep ngonek aku sindene dokter dalange lulusan SMKI meng arep ngono to? Sing bayari sapa? Sing iya. bayari S3 ya lulusan SMKI ning iso bayari ning bos kan yo gleleng. Nah iya. Ngono lho, tetep dadi ndasku. Ngono. Ndasmu piye? Bangga ya kepala. Dadi ndas dadi pengarepku. Ndas SMKI buntute brutune dokter. Kan gleleng. Iya. Ya wis matur nuwun. Matur simpan nuwun nggih, Elisa. Ya. Matur suwun, jan sedaya pawon matur sembah nuwun. Ya. Ya karang bocah. Lah iya mbiyen ya saiki wis gleling no. Iya, saiki anggere muni praisdelana perawatan. Waduh. Luluran ning salon. Wah, mbiyen dek urung dadi sindenku rambute brindil. Heeh. Awake ireng ora jamak-jamak gek. Kritenan nang tasih